sampai jeglek malah rasido muni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nggih kula menika Mbah Kipli, salah setunggaling rombongan saking Sidoase ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bondo, pewaris saking Bajajo Swargi ngoten Pak Bu nggih. Kula tembriki nggih boten piyambakan, kula gadhahi rencang nggih menika putu kula si Bodong kalian Barangga. Putu kula sing setunggal niki nggih nyuwun gendong terus lambene duwe ladalah malah mangka kelat. Lah isin tutupi raine. Oh, aku isin. Lah iya ora usah isin. Gatel temen iki. Mangga menika putu kula si Bodong. Ayo dong metu dong yo. Lah keren apaan sih dong? Kayak aku kayak sumur-bor Pak. Nah. Oh Pak, kamu belajar sini kayak fuck you. Wah. Iya menika putu kula si Bodong sing pecicisan dhewe wis raine kotak bocah sing ra gelem nderok. Nderok mloya mlayu pecicisan. Manakku gatel, Mbak. Enggak. Saru aja tekan kono-kono. Ora jarah kok. Aku jadi malu, Mbak. Alah gayamu ae. Wis asa kemenyek dalam menduruk iku. Aku golek ciwi-ciwi malah balan ana dhuwur. Ora ana ciwi-ciwi, ciwi-ciwine wis do turu. Bar digebyur udan sedhela wae langsung do mlongker. Anane mbodhe kalian Budi. Iki aku nyerai mbok-mbok iki. Lah iya. Aku tak ciwi-ciwi siji, Mbak. Sing ndi? Iki. Nah. Malah aku jadi malu, Mbak. kan ra malu piye orangmu ya kotak pecicisan dhewe. Wis ra iso ndelok blas rutuk terus pokoke. Nah, ra sida muni. Waduh, ayo cagawa tabrak. Dang. Oh, tolong saya.
kabutuh kula sebatan nggih. Saiki barangga ayo metu bayo lagi nebak. Aku udah menggila ya, sidia wae. Orang dijanoni Pak Didi belas ya. Aku biasanya gila karo margo Indonesia kewapenan. Gitu. Jadi paringi jamu belas, anget-anget belas, malah kebiar udan sisan. Aku ini piye, Mbak? Aku kok bingung ya. Ya kowe drama nanti dong. Awur sendiri. Udah kok coba oleh-oleh nang kok malah pedot. Udah lah kita radiator atau orang pedot. Ini bar pedot tak las no, Mbak. Masa udah malas dong. Dang. Bocah kan. Dudangnya ini loh. Dudangnya ini loh. Dah. Ini koyok sing ora malu aku Mbak iki malu malah. Kayak ceweknya buripol ya Dong. Ini dong, ayo dong jogetan karo aku dong. Aku tak karo Pargo dong, karo ngodat guluku lho dong. Oke baik. Ayo dong, aku tak Pargo dong, yo. Aduh aku kesel balap kemubuhan rega juber mau semongko. Bocah udah mudah ngajar, bau tua dioyok sirak mampir. Iki harus ciwi-ciwi Bang. Mangga langsung dieprok lah kan dia. Harus ciwi-ciwi cek loro. Kok ya awas temen gue tadi. Aku jadi sayang banget toh. Aku tadi depan iki ya Pak. Iya di depan wis rahmatullah. Terus saya ngadeg lah nek kadung dieprok ngono ya wis. Apa no? Botol bisa jogetan malah golek ciwi-ciwi bocah pecicisan aja mengkono. Aku pengen ngono kadang iki apa? Lah ngono karo mawon temenan piye ta, Dong? Kalau aku dipupuk gowo sundel piye, Pak? Kira pecicisan atau kalau dikeprok suntil. Rak nyewer piye? Nek kowe pecicisan ya dikeprok suntil temenan. Aku juga ya gua pengen dong karo gilu. Nek kowe kok sadane sapa dong? Modele dia maksud aku mau. Loh. Sadalku keliru ya karo wong lakor. Ya keliru maksud kiwa modele tengen modele kiwa ngono kok.
Dibenakno sing genah mesti wonge malah. Aku padha bingung kok. Lah, saking ra ora apa piye ki mau ndak. Aku ini jadi malu ya, Pak. Jajak, Iku mambola jek wale. Lho, le dikandani lho, Pak. Ora ciwi-ciwi aku ya bingung ku sandal. Lah. Niku kira bener meneh. Dibenerno sing genah ya sidang. Waduh, sisan malah. Ya. Ah, iki bener, Pak. Kasih ngarepo iku. Ora sida muni. Aku malah hapus ya, Pak. Ya iya. Mulane dadi bocah iki aja pecicisan. Sadale dienggo sing kena ya syuting Mas Dawa kae lho kok iso. Aku bingung Mbak sandalku ireng kabeh. Nek ireng buta malah kata cecak. Ini campur Nah, iku bener iku. Lah, pinter. Ya aku pengen ro joget tamu sing kena dong, ya dong joget dong. Ayo, joget dong, yo. Rasida jeglek nah. Aku jadi malu, Mbak. Sak usah isan-isin. Wong rae wis mau tutupi ora isan-isin. Iya, kejadian lagu apa dong? Cinta dan air mata. Ayo dong, maringi mau lho ana pamundutan Nyidam Sari dong. Ayo diwehi dhisik dong yo. Digeden bakang. Lho, iku kok sidang aja mau tumbuhe dong. Wong nero ciwi-ciwi kok polamu sik mengkono lho ngapa? Mbak. Iku ana sing mluduk aku gak wani nyeraki. Ya iya. Mek dituthuk sundel temenan kowe menjerai. Aku mau murid diluk oprek loro mumbul ya, Mbak. Ya iya. Yo, diparingi Nyidam Sari sik dong yo. Pemundutan saking Mbak utawa Mas wong lewat WA. Mboten ngertos kira ana umbalan. Eno Pak Diesel jeng cete kok. Lah, Aku ora disawer dhewe, Mbak. lah iya barang gue di shower ya malah bingung lek nampani. Didom. Ewange telu. Ewange papat sing digedong barangku ya tuh wayang berat. Ora ngomong blas. Iki lek tak dum numpak dong bekecot ya, Mbak. Saya udah balik sedang yo, aja ana macan, aja ana singa barang kau selak kebengen. Pilate ya wis biar biur kok malah ketura udian menara sida metu neh. Yo, dang yo.
gak tabrak kabrak barang rupanya dan mukeri barang gua canggihkan bangganya barang gua so bukan ini barang gua la jalan so lah sudah pecicisan bang itu mlebu ora mlebu dhewe lho Aku jadi malu, Pak. iya wong kowe pecicisan kok laran saya kira mlebu sik Rama Jawa Topangmu ya muni terus kendange gareng